Mau dawuhe Mas Joko, Ina kene nduk Cahayu. Diatur sik dawuhe bose. Sedangkan Haji Saka saking Purworejo Jeron Nogosari Mas Bayan Haji. Pamundutan saking Mas Joko. Bose lah jan. Ya nyok tak panceni tak akoni, Nduk. Nggih, Mas. Ya kaya ngene iki nek aku nge-MC, mula aku saiki ning wilayah Nogosari wis ora payu. Yo payu. Wis enek udakara petang taun. Aku wis ora dijak grup-grup Boyolali. Jadi memang ya aku kaya ngene iki wong ora ndek sandangan, ora ndek apa-apa. Sampeyan kan yo mlayune mangetan ngono lho. Payu karepe ra karepe ngono. Nesu meneh. Aku wonge pasrah banget lho, Nduk. Wayah setoran terakhir sesuk aku durung ndek apa-apa wis purah. Bedilen aku ngono. Lagune mau diaturke. Ya iya apa mau? Gelang kalung. Wah, tanto. Piye kan wis ndek bojo? Urung. Urung. Wong rencana arep nglamar aku kok, Mas. Lah cilik kok. Ayo, Ca. Ya dionekke engko ndak selak di seneni Mas Kojak engko Mas Dumbel. Ayende. Haji Saka lagi. Zaiza. Kowe enak ya. Sami Jaya Production System. Yo. seneng anggar nge-MC nang wilayah Nogosari, kangen aku. Piye sing mbok kangeni apa, Mas? Suguhane komplit. Sugane komplit apa wae to? Anek pirang-pirang kaya anek apa iki jenenge? Apa kuwi jenenge ayo? Klenteng apa? Klengkeng. Oh, klengkeng. Klenteng ki lho. Nek nggonku kono emang segone si apa kene iki jatah garing. Terus cilik-cilik ngono lha nyumbangi ya mung 1000 kok ya. Mosok ya enek lho kok. Diitung ngono terusan iwake. Iya. Gelang-galung dadi saksi moga sliramu rabana belenjani wiwit jangan yakin aduh mong bagus sing tak pikir pingin
Asma sinten, Pak? Wah, jogete sregep. Yanto. Sinten? Gus. Agus. Agus. Wah, Pak Agus Agus. Yanto. Siap. Lek nom beling kita iki ya. Padha kowe kowe. Gelang-gelang dadi saksi. Moga sliramu sayang dapatkan ngaturi aku kok domoh njajal kowe nduk aturana sapa sing kersa ngersaki lagu ngoten suara Bapak mbok pilih wonten oke Pak Joko Waduh, Mas tanduk Joko alit meneh. Pak Joko minta lagunya apa Pak Joko manut kadung budrek aku mumet jare manut ngono dadi mung maringi dit ora njaluk manut gak saking budreke dilaten nduk kok dilaten lah timbang kowe ya judeg lagune apa mbok didilat Sragen dangdut niki oh kon goleke bojo oh nyun ngapunten bojo sapa nduk Tanto jenengmu asli Tanto asli Mas aku ora kok sok sekti ora ya aku mbiyen ditinggali Coba, mbahku Mas. iki Amit lho ya iya iya coba Amit ya Mas Tanto ditonton bantere waduh bahaya Tan ngopo jodohmu wis mati 12 tahun kepungkur aneh men lho wong kok ngremal wong kok saudele dhewe ngono jodone wis iki garek upama sampeyan ora jodoh ngono lho oh ngono ya wis wis ngono ngene wae ya tumbas we tumbas biasane ya ngono kok apa Pak Joko niki Sragen apa Congdut Sragen oke Sragenan. Sragen meneh Mas ayo ya duetnya ndak ya karo aku apa ya wis tresno aku seneng banget iya ora maleh-maleh mangga ya kuwi ya ngomong karo dombel wis tresno bel ketoke karo kowe ya marah kok Mas marah marah karo kowe arep mbut gawe apa arep dagongan wis tresno ndang dunekke mudeng ora kok plola-plolo ngono kuwi lho neh gagas sih ora coba to Mas lho tontonen kae bentakno wak swamplo ndase nek kok keras ya ngono iki lho. ya kene iya le ya jane guyu iki lho kaya arep kebrakot aku nek guyu deke ayo bel Dombel nek guyu kok dekek ya. deke apane Irunge ombo nyengir ngene. Adi Saka Sami Jaya Production kebacut tak tresnani ning nyatane
aku ilang musra. Ya Allah, kenapa engkau dekatkan aku dengan godaan setan yang terkutuk, ya Allah. Kok godaan bidadari ngono lho. Kalau mongso karo kowe iki aku ya mumet. Kok mumet iki ngopo? Nek ra tak ingeti kok eman-eman. Nek diingeti. Nek tak ingeti kok dudu mukrime. Ah, mbok koyo biasane ki to, ah. Iso semono. Kok semono ya apane lho? Wong-wong kondang mergo suarane, nek kowe kok kondang mergo oh ya Allah. Apa cethekno omongno ning bapak-bapak iki karo ibu-ibu? Ora penakno aku. Apa? Koyo semono ndalek. Apane? Mula bayimu rasa mbok iya kok tengarang ya. Lah badalah ya Allah. Ngapa to, Mas? Susumu. Ah, ledes ae. Yo. Kok aja diomongke to. Mbok tekoki terus kok. Ya dipoto. Ini lho, Dik, ngono. Kuwi mau dikompor. Ngene bojoku wis nang kene iki. Masa ning kono nek aku ngene ndi Mas coba. Angger tinggone adah ya nang kene aku mau ucul plek kene iki. Iya. Baru digasul. Ora apa-apa takdir ki ya kuwi. Sembron. Kon ganjel kayu jare Rudi ya. Oh lah cangkeme ya. Soko asik ya. Iki sisan ngene nek Mas Joko. Aku njaluk donga pangestumu, Nduk. Iya, Mas. Iki anakku njaluk ditantorke di daftarku utawa dicalonke dadi polisi. Iya. Mula wiwit bengi iki aku ancang-ancang. Ancang-ancang apa? Ancang-ancang arep minggat. Kok minggat ki piye to? Endah MC bayan terus saya ketek nyekolah dadi polisi apa pekok apa piye. Lah jenenge bapak ki piye carane kok nyeneng-nyenengke anak kok ya? Duit atusan juta leh lumpuk ndek kapan MC. Kacek 50 ngalih kancane kok. Sampun ya, Mas.